Kono kene geser-geser. Dipakai mic-nya. Siapa namanya? Apip. Dipakai sini mic. Siapa namanya? Apip. Ojo koyo wong ra duwe daya, semangat. Siapa namanya? Semangat. Apip. Hah? Apip. Apip, nama panjang? Gak tahu. Sini tak pegangin. Kamu mau disangoni enggak? Mau. Mau. Jawab dulu yang semangat jawabnya. Mau disangoni enggak? Mau. Mau. 100.000 apa 200.000? Ora disangoni. 100 apa 200? 200. 200 yang ngerti duit pisan iki. 200 apa 300? 300. 300 apa 400? 300. Oh 300. Tepuk tangan untuk Apip. Le, kamu kenal gak sama aku? Ya. Kamu gak kenal sama aku? Enggak. Ya wes kenalin ya Le, namaku Umi. Cuek pol ya. Ya pon, mboten apa cek. Nah, Le, kamu besok cita-citanya besar mau jadi apa? Belajar. Hah? Belajar. Hah? Belajar. Belajar. Enggak, iya belajar. Besok kalau besar cita-citanya mau jadi apa? Guru, masya Allah. Ayo didongakne Apip sareng-sareng mugi-mugi dadi guru. Menenek aku duwe anakku sekolah ndek kamu gratis ya, gak bayar ya anakku ya. Iya, heeh. Iki lapo kok ndudukno kaos kotange ngono iku. Diam. Kene Mbak duwite, Mbak. Mau apa enggak mau? Mau. 1 tok apa 2? 1. Hah? Dipakai mic-nya 1 apa 2? 1. Kamu kesini sama siapa sayang? Kamu kesini sama siapa? Mama kali bapak. Mana mamae? Mamae mana? Nanti. Tuh. Kamu tahu nggak? Mama sama bapakmu bilang 3 duitnya 300. 100 apa 300? 300. Yo, nurut makne bapak nih. Ya Le, sekarang masing-masing ini ada pertanyaannya, tapi pertanyaannya gampang. Pertanyaan pertama, siapa namaku? Mau lo wes dijawab. Siapa namaku? Laila. Duh. Aku tadi perkenalan namaku Umi, kok ada Lailanya? Ayo, namaku siapa? Umi tok. Oh, berarti namaku Umi tok. Ayo, namaku siapa? Umi aja apa Umi Laila? Umi aja. Hah? Umi aja. Ya udah, betul, tepuk tangan. Wes apa maneh? Sing teges wes apa maneh? Maneh. Pertanyaan kedua, kamu bisa baca surat pendek enggak? Enggak. Kulhu. Bisa? Kul? Enggak. Ya wes, nek nyanyi ini bisa enggak? Sunan Gresik Maulana, bisa enggak? Enggak. Apa Le? Kamu apa? Biasanya suka sholawatan apa? Bisa. Iku saking ulama, bisa? Iku saking bisa enggak? Enggak bisa. Temanmu yang bisa yang mana? Temanmu yang bisa yang mana? Yang mana? Yang pakai baju apa? Yang mana? Yang itu. Yo rene iki kancanono iki kancamu. Rene. Nang Maulana Maktum Sunan Kudus Jafar Sotik Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Cepet tok kono. Lagi sing gampang. Ya sik ta lah. Sing gampang. Iku saking ulama. Nek saged mboten? Alamate anak soleh. Mboten saged.
Yo surat pendek Al-Kafirun bisa. Yuk ayo baca surat Al-Kafirun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Tepuk tangan. Weh, sudah apa maneh? Maneh. Sudah apa maneh? Maneh. Dinikmati, alhamdulillah. Kagem para pejuang nafkah tanpa mengurangi rasa hormat takdim kula kalih panjenengan. Selama ngaos berlangsung, jangan di tengah-tengah jamaah ben boten nentengi jamaah, ngaten nggih? Mangke atau jenengan lenggah rumiyin tumut ngaos ampun keliling-keliling rumiyin sementara nek keliling teng pinggir-pinggir mawon, ngaten nggih? Setuju? Jenengan sing bagian ngalai mangke nek kepengin tumbas jenengan sing medal menjobo. Siap? Ayo kula salam sepindah malih dijawab sing semangat nggih. Biasane nek tenggene mriki ceramai dilut napa suwi? Nggih pun, nek kepengin suwi berarti jenengane kudu semangat. Nek jenengan semangat biasane kula mboten pati krasa ngomong suwi ngoten gak krasa. Nek jenengane gak semangat biasane kula diluk mawon wis krasa pegel. Pengen kula diluk napa suwi? Nggih pun, salami dijawab sing semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nopo. Kenapa? Oh, nggih. Mboten napa-napa, Bu. Pancene kumpul kalih tiyang kathah niku radi angel. Teng pundi-pundi mboten tenggene mriki mawon. Atos-atos jangan sampai kondisi kita saat ini membuat lambe kita mulut kita malah dadi ladang dosa. Ojo gampang ngilokne, ngoten nggih. Wayahe kados ngeten memang kumpul kalih tiyang kathah niku luwih angel daripada urip dhewe. Tapi pahalae luwih gedhe. Pahalae kumpul kalih tiyang kathah niku luwih gedhe mergo angel, mangkane ganjarane gedhe. Nek urip piyambakan niku nggih gampang. Tapi nek badhe napa-napa biasane gak iso njaluk tolong karo kancane. Mboten napa-napa, dinikmati mawon mangke step by step insyaallah sedaya mengerti kondisinya. Ngoten nggih? Dados tenggene salam itu ada yang namanya doa. Bukan sembarang ucapan salam biasa, tapi juga ada doa. Assalamu utawi keselamatan. Kula jelasaken ngeten ben jenengan semangat jawab salami kula. Amergi rata-rata kala wau tasik dereng wonten sing semangat jawab soalnya sik ribet gawe status.
jenengan damel statusnya sampun apa dereng? Ngeten, babakan masalah syuting menyuting sampun wonten petugasnya piyambak. Jenengan boten usah nyuting kula dari awal hingga akhir. Nek kepengen damel status, monggo sakniki difoto rumiyin cepetan. Ayo cepetan. Ya cepetan. Ayo sebelah kene dhisik cepetan. Ayo rodok cepet. Tapi mangke fokus teng kula nggih. Ayo cepetan rodok cepet. Oh sik talah gantian. Ngarep ki garakan. Sik, tenang, ayo. Senyum, ayo, sampun bedereng. Sampun, mriki nggih. Anteng, aja ngadeg. Yo, cepetan. Sampun. Sebelah mriki. Niki kodong pote iki paduan suara. Wah, kita bedek macake kecoba iki. Sampun dereng? Sampun? Nggih. Iki pisan melu. Pun, sedaya tenang rumiyin, nek kepengin kula nyaman jenengan nggih nyaman, tenang mawon. Ngoten nggih? Dados tenggene salam ada yang namanya doa. Monggo ditakwili sareng-sareng, dimaknani sareng-sareng. Assalamu utawi keselamatan. Dados wis kula ae sing nakwili. Assalamu utawi keselamatan. Alaikum iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Berarti bahasa Indonesianya semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Mangkane tenggene salam niku kula ndongakne jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Kula ndongakne jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Mangkane beruntung ibu-ibu yang punya bojo jenenge selamat. Soale dia apa-apa no tetep tiba jerungup kesleo wong ancen jenenge alaikum iku tetep ing ngatasé sira kabeh warahmatuhu lan rahmate Gusti Allah. Makanya tiang-tiang nek ndonga biasane ambil dari Asmaul Husna berharap oleh rahmat. Warahmatuhu. Nah, warahmatuh. Assalamualaikum warahmatullahi rahmate Gusti Allah. Maka kula ndongakno jenengan selamat kale oleh rahmat. Jenengan biasanya nek ndonga itu bisa ambil dari Asmaul Husna. Contoh, kepengin masalahnya nang dimantunne kali Gusti Allah diparingi urusannya lancar. Ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Kepengin rezekinya lancar. Ya Fattah, ya Rozak, ya Fattah. Ayo sareng-sareng. Ya Fattah, ya Fattah. Kepengin hidupnya dipenuhi kasih sayang Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman. Dadak dicoba bojone selingkuh. Ya Katuto, ya Bali. Boten. Maksudnya pripun? Maksudnya itu nek ana wong donga jenengan bales donga, ngoten nggih? Dados tenggene salam ada doa selamat, doa oleh rahmat, wa barakatuh, doa barokah. Doa napa Bu? Barokah niku napa? Barokah niku ziyadatul khair, bertambahnya kebagusan, tambahe keapian. Ana wong tambah suwe, tambah apik, berarti kuwi dijenengi urip sing Makanya orang yang punya prinsip hidupnya barokah, dia tidak akan mengatakan aku masih sama seperti yang dulu. Soalnya nopo nek podo wae berarti gak tambah apike. Nek wong uripe barokah berarti pripun prinsipe? Aku yang dulu bukanlah maksudnya pripun? Aku yang dulu bukan yang sekarang. Aku sing biyen dudu aku sing
Iki mergo napa nek aku biyen kelakuanku elek sakniki tambah tambah api itu namanya barokah. Barokah itu biasanya cenderung lebih dekat dengan ibu-ibu. Napa kula sanjang kados ngoten, ibu-ibu itu selalu punya prinsip uripe kudu luweh apik, luweh apik, luweh apik, luweh apik. Leres napa mboten? Perempuan itu seperti itu, pengen luweh apik, luweh apik, luweh apik, luweh apik. Beda kali tiang jaler. Nek wong lanang niku prinsipnya idealis. Teguh pendirian, tidak berubah. Dadi teguh, makane nek cara logika, cara mikir jernih, sing isok mikir jernih niku wong lanang tinimbang wong wadon. Teng mriki wedok napa wadon? Wadon. Basane kula kekasaran mboten? Aman nggih? Mangkane napa? Apa nih sing aman iku lho? Mangkane nek cara mikir sing saged mikir jernih niku biasane luweh pinter wong lanang tinimbang wong. Mergo wong wadon niku sing didhisikno apa? Perasaan. Tapi wong wedok niku perasaannya pengene uripe luweh apik, luweh apik, luweh apik, luweh apik. Nek wong lanang mboten, nek wong lanang niku teguh pendirian tidak berubah. Monggo kita buktikan. Wanita usia 20 sampai 30 tahun yang diidam-idamkan oleh wanita 20 sampai 30 tahun adalah laki-laki yang tampan. Leres napa mboten? Wong wedok nek umure 20 sampai 30 kalau guyang-guyu lho. 20 sampai 30 biasanya seweneng kalih wong lanang sing ganteng. Masya Allah, wong lanang ganteng, meripate langsung ijo. Mergo napa? Wong wedok seneng karo wong lanang sing ganteng. Tapi ketika wanita menginjak usia 30 sampai 40 tahun, bukan lagi laki-laki yang tampan yang diidam-idamkan, tapi laki-laki yang mapan. Soale wong wedok umur 30 wis ngerti karo sing jenenge Malah kadang-kadang wong wedok luwih seneng duit tinimbang wong lanang. Coba jenengan tak kengken milih, jenengan senengan bojo napa duit? Tak takoni pisankan, ibu-ibu pisankas nggih kula tanglet. Ibu-ibu senengan bojo napa duit? Sallu ala Nabi Muhammad. Ketika wanita menginjak usia 30 sampai 40 tahun, yang diidam-idamkan bukan yang tampan, bukan yang mapan, tapi punya aja. Wong wedok nek wong lanang kok ana jabatane, langsung. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, bojoku. Biasane wong wedok kan seneng ngoten niku nggih. Bojone disebut seneng. Tapi ketika wanita menginjak usia 40 sampai 50 tahun, ngapunten sangat niki rodok beda. Wong wedok nek wis umure 40 sampai 50 tahun niku performa sudah menurun. Onderdil sudah. Mbok sing halus ta bosone. Onderdil sudah. Sopo muni merotoli. Kecangkem. Wong wedok nek usia 40 sampai 50 tahun tenaganya gak bisa disamakan kali wong wedok sing usianya 20 tahun. Leres nggih Bu nggih? Lapo-lapo wis gampang pegel linu, kadang-kadang mulai pengajian Masya Allah sing lanang sampai bengong, kape ngambung sirah ono koyok, ngambung sekel ono balsem,
Ya Allah, mergo onderdel sudah tidak seperti biasanya. Tapi wong wedok usia 40 sampai 50 tahun pengen laki-laki yang punya leres napa mboten? Oh, pokoknya golek sing setia, sing ra noleh kanan kiri. Wanita ketika menginjak usia 50 sampai 60 tahun pengennya luwe apik malih. Berarti pengen luwe apik. 50 sampai 60 tahun sing dikepingini napa? Pun boten mikiri donya, pokoknya sing dikepingini wong lanang yang punya ketakwaan. Wong lanang sing sergep ngibadahe, sing gelem dijak ngaji, sing sergep ngumpulno ganjaran mergo ngerti nek wis apik. Itu perempuan. Wong wedok pengen luwe apik. Beda kali tiang jaler. Wong lanang niku teguh pendirian tidak berubah. Pripun maksudnya? Yuk dibuktikan. Laki-laki yang berusia 20 sampai 30 tahun yang diidam-idamkan adalah wanita yang muda dan cantik. Leres napa mboten? Mangke menginjak 30 sampai 40 tahun tetap sing dikepingini wanita yang muda dan cantik, tidak berubah, teguh pendirian. Ketika tobrut apa tobrut iku? Hah? Apa le? Oh, tobat brutal. Ya Allah, alhamdulillah. Lah apa ya? Mau beli aja sendiri. Sallu ala Nabi Muhammad. Laki-laki ketika menginjak usia 20-30 pengen wanita yang muda dan cantik, 30 sampai 40 pengen wanita yang muda dan cantik. Nyaut sedoyo, yang muda dan menginjak usia 40 sampai 50 yang diidam-idamkan tetap wanita yang muda dan ketika 50 sampai 60 tahun tetap sing dikepingini wong wedok sing muda dan wong lanang. Ojo atik muni gak percaya. Wong lanang-lanang ngeten iki Mas ya wis ora duwe untu. Nek ana wong ayu liwat anake apa? Ayo nggih napa mboten? Niku damel pembuka mawon. Untuk pembuka bahwa hidup itu harus berkembang. Berkembang itu tambah baik, tambah apik, kuwi dijenengi baro. Ngapunten kula tingali jenengan kadose kepanasan ngeten iki napa kiat suwi-suwi ngoten kuat napa mboten? Mboten napa-napa. Sampun biasa panas-panas nggih. Pantesan wajahe burek-burek kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Barokah itu ziyadatul khair, bertambahnya kebagusan. Ngeten iki wis mulai ngaji, Bu. Maksudnya pripun? Jenengan paham bahwa barokah iku uripe sing apik. Ana wong kok tambah apik rek uripe berarti kuwi barokah. Ana wong tambah suwe ibadahe tambah sergep nang masjid berarti kuwi jenenge urip sing barokah. Ana wong kok tambah soge duwite tambah akeh kok tambah loman tambah dermawan berarti kuwi jenenge rizki barokah. Ana wong wedok tambah suwe kok tambah lemu berarti iku jenenge wong wedok gembrot. Barokah tekondi. Mangkane kula nek ulul salam dijawab nggih. Saderenge kula jangkepne salame dados 3, monggo kula cek semangate rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Boten gak kayak gitu.
Sing bagian jawab solu alih tiang-tiang mawon jenengan mboten usah mangke backingi mawon ngoten nggih. Oh iki tibake sing nabuh wedok-wedok. Nggih. Ya coba jenengan jawabe solu alih ngoten nggih. Sik coba tak tes rumiyin. Sebelah mriki solu alih. Mriki solu alih. Ora ono sing semangat blas ya. Coba kanan dhisik solu alih. Mriki solu alih. Oh menang iki. Coba hop sebelah kiri solu alih. Oh iki titik tapi mantep iki. Coba sebelah kono solu alih. Sebelah mriki solu alih. Oh solu alih. Oh tetep iki. Ora terima lanang-lanang. Apa ya apa? Napa? Metongkol. Suarane metongkol. Merongkol. Mekokol. Mekokol niku napa? Oh, wis ngetokno suara paling mekokol. Oh, Masya Allah, matur nuwun kagem kula niki. Ya Allah. Masya Allah. Mau beli aja sendiri. Matur nuwun sangat nggih. Masya Allah jenengan Gusti Allah sing bales. Nggak ada Joko mboten. Lah lha apa iki banser balik-balik kok nggawa anak. Oh. Rene le. Sini. Munggah panggung. Sapa Pakne jenenge sapa Pakne? Kok iso anake ditinggal ku ya apa ceritane? Ibu sinten asmane ibu sinten? Le, namanya ibunya siapa, Le? Jenenge sinten? Ibune Nasi A. Ayo, mangke jawabnya selalu alih nggih. Monggo kita mengkokolkan suara kita. Monggo kita mengokolkan suara kita. Sing ngetokno suarai sampai mengokol, tak dungakne rezekine tambah lancar. Ayo, hidup mengokol. Yuk tes nggih, jawabannya solu alih ngoten nggih. Yuk, ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. Tak grup ngene kabeh. Ayo. Ad-dinu lana والعدل لنا والكل لنا الله الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا wis titik ae. Kula salam
Oh Masya Allah, tiang mriki gak tahu ndelok drone nggih. Ya Allah saknone. Bu, niki jenenge drone. Pun dadah rumiyin dadah. Ya Allah, saknone wong desa-desa iki. Lajeng kula salam sepindah malih dijawab sing semangat nggih. Sampun semerap nek salam itu ada do. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa Desa Kaliwungu leres. Berarti niki wong Kaliwungu kabeh. Oh, niki sangka ado-ado. Sapa sing ado sapa? Saking pundi? Saking pundi? Gunung Condo. Gunung Condo niku celak napa tebe? Numpak pesawat. Ingkang kawula hormati para alim ulama ingkang kawula takdimi, ingkang kawula hormati PC Fatayat Nahdlatul Ulama Purworejo, Ibu Yusriana Aziza. Ibu Yusriana sing pundi? Sing pundi? Masya Allah, kok ayu kaya aku. Ingkang kawula hormati MWC Nahdlatul Ulama Burno, ingkang kawula hormati PAC Muslimat Nahdlatul Ulama sabar. PAC Muslimat Nahdlatul Ulama Bruno, ingkang kawula hormati PAC GP Ansor, PAC Fatayat NU Bruno, ingkang kawula hormati PAC Muncrat Babah, PAC IPNU IPPNU Bruno, ingkang kawula hormati segenap pengurus ranting Nahdlatul Ulama Muslimat Nahdlatul Ulama GP Ansor Fatayat NU IPNU IPPNU sekecamatan Bruno, ingkang kawula hormati Bapak Camat Bruno Bapak Taufik Bagus Setioko SIPM SIPM EC DEV. Bapak Camat Bruno Bapak Taufik hadir mboten? Hadir nggih. Ingkang kawula hormati Forkopimcam Kecamatan Bruno, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Kaliwungu Bapak Irawanto AMD beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Kepala Desa hadir napa mboten? Pundi? Oh Masya Allah temeriku nggih ya Allah. Kok iso muni ganteng iki lho. Seneni bojone. Ingkang kawula hormati segenap kepala desa sekecamatan Bruno. PR niku napa ning PR? Napa? Pekerjaan rumah. PR niku napa? Oh pengurus ranting. Kok iso pekerjaan rumah iki lho. Ingkang kawula hormati pengurus ranting Nahdlatul Ulama Kaliwungu
pengurus ranting muslimat Nahdlatul Ulama Kaliwungu, JP Ansor Kaliwungu, Fatayat Nahdlatul Ulama Kaliwungu, IPNU IPPNU warga Nahdien Desa Kaliwungu, sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula jak jenengan ngucap alhamdulillah rumiyin sareng-sareng alhamdulillahirabbil. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedaya pinaringan sehat awake. Kula yakin di antara segini banyaknya pasti ada 1, 2, 3 orang sing asline awake lara. Asline sirahe ngelu, asline sikile pegelinu, tapi saking kepingine berangkat tenggene mriki dipeksa berangkat, mugi-mugi ilang penyakite. Sing sirahe ngelu mugi-mugi ilang ngelune, sing awake pegelinu mugi-mugi ilang linune, sing lara mata mugi-mugi ilang. Kok iso matane ku ya apa ceritane? Mugi-mugi ilang lara matane. Amin Allahumma. Lah jenengan semangat mangkat tenggene mriki niki wau niate ngaji napa niat nyawang? Nek jenengan bidal mriki niate ngaji sampun bener. Nek niate nyawang berarti niate keliru lah nopo. Nggih, nek jenengan niate nyawang pasti jenengan kecewa. Nopo kok kecewa? Umi Laila sing jenengan delok nang YouTube awake gede dukur ternyata nek muni cilik-cilik biasa gak usah cuwili. Tapi nggih untung mawon wau niku nggih mobile nyampe mriki, panitia nggih pinter kula disalap mriki. Jatuh kula melampah saking mriko pasti sedaya ngomong, "Lah kok jek arek cilik?" Soalnya rata-rata nek kepanggih kula pertama kali nggih ngoten niku, tapi nggih mboten napa-napa. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sehat kabeh. Ngaji awan alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji awan alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 8. Temenan ta? Jam 8. Jenengan kate gak sembayang. Oh sembayang te mriki. Preketeng. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Pengajian sampai jam 8 apa ya gak ngeluh sirai. Alhamdulillahirabbil. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Biasakan kalau mendengarkan ada sholawat Nabi diucapkan, ono wong maos asmonipun Rasulullah dibiasakne nyaut, semerap nyaut. Nek bosone wong Purworejo napa? Sami nyaut. Nah, soalnya nopo nek jenengan boten nyaut ngapunten sangat, ternyata malaikat Jibril itu pernah berdoa pas ketika malam bulan Ramadan. Malaikat Jibril ndungane pripun? Malaikat Jibril berdoa seperti ini, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama Rasulullah disebut, nama Muhammad disebut, tapi dia tidak menyautnya. Menyautnya apa ya bahasa Indonesianya? Tapi dia tidak menyemaurinya. Tapi dia tidak menjawabnya. Shallu ala Nabi Muhammad. Ditungakno cilaka kalih malaikat Jibril. Makanya nek kepireng wonten sholawat Nabi diucapkan jenengan langsung nyaut. Seperti biasa nek kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat, yang dimana sholawat ini mboten diiringi kalih grup khusus, mboten dibackingi kalih backing vokal khusus, suarane jenengan mawon, jenengan khusyuk, hikmat cuman beberapa menit saja, ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala
Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad riya Allah. Monggo. Ala Salatullah ala Yasin. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Sing gak ada utang mugi-mugi lunas utange. Sing boten gak ada utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Ngeten. Acarane peringatan tahun baru Hijriyah, tahun baru Islam. Nek wong Jawa biasane ngaranine napa? Oh, tenggene mriki suroan ngoten nggih. Nek tenggene Surabaya Muharraman, suronan. Nah, ngoten niku. Biasane cenderung aktivitasnya biasane wonten santunan anak yatim. Wau wonten santunan anak yatim napa mboten? Sampun? Iki kodong biru ki apa ya? Lah ngeten, dados begini Bu. Santunan anak yatim yang sering kali kita lihat, sing sering kali jenengan tingali, ngapunten sanget nggih, biasane anak yatime minggah tenggene panggung terus disangoni. Leres napa mboten? Cuman banyak sekali hal-hal yang perlu diperhatikan Bu. Dadi anak yatim niku nelongso. Leres napa mboten? Ningali dadi anak yatim nglakoni urip sebagai anak yatim niku nelongso napa mboten? Nelongso. Maksudnya pripun? Kula kepengine setelahnya uang yang digunakan untuk nyangoni anak yatim pun diparingne mawon. Leres napa mboten? Nek saged kados ngoten. Dados nek Mbak Yai Maimun Zubair biasane awakmu nek kepengin nyangoni anak yatim, ya anak yatime disangoni, ojo kok dikengken apa ya? Napa aman, mangke kula noleh mriko sampai mriki. Jenengan kepengine kula noleh teng pundi? Mriki. Mriki. Wis sampean pateni ae aku iki. Ngeten, kadang yang biasa terjadi kula nate salah suatu momen yang pernah saya alami sendiri, ono anak yatim jumlahe kula supe jumlahe anak yatim pinten tepatnya berapa kula supe anak yatim dikengken maju mantun ngoten wonten ibu-ibu jumlahe kaya 50 lah sekitar 50 orang niku nanggone nisore panggung lagi antri ape nyangoni anak yatim.
Ternyata yang terjadi anak yatim diunggah nih. Ternyata yang terjadi anak yatim diunggah nih nanggone ndokore panggung. Mantun ngoten ibu-ibu jumlahnya 50 niku wau, sing nyangoni ternyata mek siji. Liyane napa? Liyane ngusap kepala anak yatim. Coba bayang nih, ya Allah, anak yatim dikengen budal santunan, mantun ngoten dekne mantuk buka amplop, alhamdulillah 50.000 ambek sirang ngelu. Mergo wong 50 ngusap-ngusap kepala anak yatim kabeh tapi ya ora nyangoni. Halo. Ojo diusap-usap tok ya sangono. Sangono. Maksudnya niku ngeten. Lho neng kan kita dianjurkan untuk mengusap kepala anak yatim. Memang bener Bu. Hadisnya begini. Misalnya jenengan ngusap kepala anak yatim, maka kita rambutnya anak yatim, maka kita akan diganjar sama seperti setiap per 1 helai rambut. Niku diganjar. Tapi maksudnya jangan mengusap saja, ya sangono pisan. Seakan Bu, lah nek anak yatim ra ono rambute piye? Terus nyaputan, kula wingi nggih nembe Semerap. Ternyata wonten sebuah desa yang dimana anak yatim niku wau dikengken buka kodong ben kenek rambute. Mboten ngoten. Itu hanya kiasan saja. Maksudnya sayangilah anak yatim. Do you understand? Yes. Pokoknya paham gak paham, pokoknya jawab. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados tahun baru Hijriah, Muharraman iki biasa disebut riyoyoe anak yatim, ngoten nggih? Anak yatim padha diparingi, disantuni, tapi jangan sampai anak yatimnya diisin-isin tok. Saaken Bu, nelongso. Nggih napa mboten? Jenengan kira-kira nek misale ayo diangen-angen jenengan gadah putra, mantun ngoten jenengan tinggal sedo, jenengan delok teko kono dadak anake saaken nelongso, diusap-usap tok kepalae karo wong tapi ora disango. Paham? Niki bukan hanya riyoyoe anak yatim mawon, niki nggih riyoyone wong Islam. Tahun barunya orang Islam. Maksudnya niku kadang-kadang lare-lare kan gak ngerti tahun baru nih wong Islam kapan. Biasanya ngertine tahun baru Masehi mawon. Nek tahun baru nih wong Islam rapati ngerti. Ojo tahun baru. Kadang-kadang bulan-bulan nih wong Islam arek-arek gak pate apal. Mboten apal. Jenengan apal napa mboten? Apal nggih, coba sareng-sareng kali kula monggo. Muharram. Ayo bareng-bareng. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab. Hah? Apa iku mau? Ya apa sih? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Mesti kongon bareng-bareng kok ora gelem muni. Oh kadose jenengan saged basa Jawa nggih? Ayo coba basa Jawa. Surah. Wes. Oh, nek Muharram Safar gak ngertine surah, sabar, mulut. Mboten napa-napa. Gak apa-apa, sing penting apal, sing penting titen, sing penting semerap. Maka ada acara seperti ini jenengan bersyukur. Gawe iki lho ngurui anak-anake. Ya Allah, anak-anake cek ngerti iki tahun baru nih wong soalnya lari-lari kadang ngertine mek Idul Fitri ambek Idul Adha. Nek Idul Fitri mergo klambine anyar, nek Idul Adha mergo kurbanan. Jenengan kalau wingi kurban apa mboten? Kurban nggih, Masya Allah. Kurban napa? Nek perasaan aku ya iso. Ngurban ke mantan.
Ngapunten, basane kula kekasaran napa mboten? Aman nggih? Asline kaya nggih basane nggih padha wae. Nggih to? Nggih, kula Surabaya kalih mriki nggih basane padha wae. Cuman bedane Purworejo niku basane kasar, nek Surabaya alus. Pun kula lajeng kadang-kadang lare-lare sakniki gak ngerti riyoyoe ngapunten tahun barunya orang Islam, arek sakniki gak ngerti wayahe tahun baru Masehi. Nyumet mercon. Tahun baru Masehi. Oh ayo malam tahun baruan. Kula mboten nyengken jenengan ketika tahun baru Islam jenengan nyumet mercon mboten. Maksudnya bagaimana? Minimal ngerti. Ojo kome Idul Fitri kali Idul Adha tok sing ngerti wayahe wong gajian. Ngapunten, kalau wingi jenengan ningali mboten tiang-tiang sing saking mantuk haji. Sowan napa mboten? Njaluk donga. Tenggene mriki sing dereng nate haji sinten angkat tangan? Sing angkat tangan tak dongakno nang budal kaji. Coba sing dereng mawon angkat tangan. Ya ojo kabeh. Dadak kabeh. Sing dereng mawon niki dereng kabeh. Jenengan kepengin napa mboten budal? Sampun daftar? Kalau wingi rencange kula sak tanparane kula nembe mawon ambil porsi haji dapat antri 28 tahun. Kula sanjang tenggene rencang kula. Lho Mbak, ya Allah suwi yo Mbak yo. Lho 28 iku dilu. Ampun teng tengah-tengah Pak, teng pinggir-pinggir mawon Pak. Pinggir. Teng pinggir mawon saaken. Lapo yo? Sampun. Bon, mboten apa-apa teng pinggir. Mboten soalnya nek liwat-liwat niku nggih saaken sajane nggih. Pupu disadui kabeh. Nggih, tiang sepah dilangkai pun maksudnya selagi tidak darurat minggir rumiyin mawon mangke mantune ngaji jenengan saged satian malih ngaten nggih. Lajeng kula mau ngomong toto apa? Ayo, muni lali ngono. Berangkat haji kemarin rencang kula antrinya 28 tahun. Terus rencang kula lho 28 tahun iku dilu iku. Saiki iku antrine sing paling suwe 30 sampai 40 tahun. Mosok iya temenan 30 sampai 40 tahun pun ngeten mawon. Coba nih dihitung mawon nggih. Coba misal jenengan sakniki daftar haji usia jenengan 60 tahun elek-elekan antrine 40 tahun berarti jenengan budal umur 100 jenengan budal. Ojo atik meringis. Umur 100 insya Allah jenengan tetep budal. Mbah budal nang ndi? Sing penting budal nang sawah. Boten, pokoknya mungkin nang budal haji kabeh. Amin Allahumma. Jenengan nek kepinginane diijabah kalih Gusti Allah, kepengin oleh kesaenan, kula paringi tipsnya. Jenengan tingali tenggene juz 4 paling awal. La tanalul birra hatta tufiku mimma tuhibbun. Sing nyaut awo mek pitik liyane ngowo. Bu, kalau mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan hatinya bergetar, wajilat kulubuhum dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan kula baleni pisan kas jenengan purun jawab napa mboten? Kula baleni malih fokus nggih. Ayo fokus dijawab. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iya kono. Ono sing amin, ono sing Allah, ono sing amin. Sing bener Allah tak amin. Sing bener Allah tak amin. Sak karepe sampean. Nek menurut kula khusus ayat niki jawabane amin. Gak ono wong imami balot dolin makmume Allah. Makane fokus. Halo niki diluk napa suwi?
Jenengan tingali tenggene juz papat la tanalul birra hatta tuwafiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh albirra ing kebagusan. Tidak akan kau peroleh kebagusan atau yang kau inginkan hatta tunfiku mimma tuhibbun, sampai engkau menginfakkan apa yang kau cintai. Salah satu sing jenengan cintai yaiku ibu-ibu seneng napa mboten kalih duit? Seneng bojo napa duit? Kula yakin nek ana sing jawab bojo pasti ana ujunge bojo sing duwe. Ujung-ujunge Berarti milih bojo napa duit? Matur nuwun. Matur nuwun nggih. Lagi fokus iki aku. Bojo napa duit? Bojo napa duit? Senengan bojo napa senengan duit? Jenengan nek dikengken milih bojone napa duit saem milih pundi? Kita terlalu cinta dengan dunia, terlalu cinta ambek duit sampai lali sedekah. Kok lali bojo ya apa sih? Iki mau pembicaraane menginfakkan apa yang kau cintai. Salah satu yang jenengan cintai nggih niku mangkane duit di sedekah. No ngoten nggih. Tiang mriki loman-loman apa medit-medit? Nek basane loman ten mriki napa? Awehan. Pawean. Tiang mriki pawean apa medit? Pawean. Biasanya jenengan semerap boten nanggone kene ana wong medit. Wonten apa kata? Kata. Tiange nggih ndugi ten mriki. Gawe kodhong warna apa? Ireng. Aku lah. Kok iso kodhong ireng kuwi apa ceritane? Nggih pun nek pancen jenengan mboten medit, nek pancen jenengan pawehan, monggo dibuktikan setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Lho wajahe langsung berubah kabeh ngono. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Paham? Monggo saapi-apike, saakeh-akehe, tapi nggih sak cukupe, ojo sampai mengambil, ojo sampai kula sedekah kabeh, menisuk gak mangan. Mboten. Nggih sak cukupe tapi saakehe. Ngoten nggih Bu nggih? Monggo kula kalih kotak infak berjalan, monggo. Niki sing paduan suara mau nggih. Monggo iki sakno iki wedaan ketisuk iki ayo. Monggo kalih jalan. Mbak-mbak semuanya sambil jalan, sambil dilihat ya mbak ya. Ibu-ibu yang punya gelang banyak tapi ngisi cuman 2.000 diminta lagi loh, lapo gelangnya dicopoti. Monggo jenengan sedekah gelang nggih mboten napa-napa, mangke panitia siap menjualkan. Ayo monggo sambil jalan sambil kula selawatan nggih. Diisi sing akeh, shollu ala Nabi Muhammad. Sluku patok elailo siromo menyang Solo leh oleh payung muta majentet lolo loba wong mati ora yen obah yen urip
Masya Allah, nang kene nek sedekah sampai royokan ngoten niku nggih. Ya Allah, iku sing gelange gede aja sampai ngisi mek 2000 lho. Ora ono sedekah sak ikhlase, sakake. Niki kodhong abang sampun ngisi. Sampun kodhong ijo sampun. Sampun kodhong kuning sampun. Kodhong putih sampun. Sing gorong kodhong apa? Aku mriki kene kotak infak siji rene situk sak kersa nggih mboten napa-napa cek jalan rumiyin mangke seiring berjalannya waktu kan mriki ngaten nggih nek lali ya gak apa-apa. Lho makin nek lali jenengan sing bagian ngelingno nggih to. Monggo ndonga sareng-sareng. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh amin. Beras akeh duwe akeh. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Beras akeh duwe akeh kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi mugi kula ndang rapi amine rodok banter nggih mugi kula ndang rapi amin kok amin. Muga sing jomblo ndang rapi, sing tuwa ndang cepet. Kok mati iki lho. Nang cepet munggah. Amin Allahumma. Jenengan nek kepengin budal kaji sampun semerap dungane napa dereng? Kula nate kok nguruki wong Kaliwungu, mosok lali. Pripun dungane? Lali. Nggih pun sareng-sareng kali kula bismillahirrahmanirrahim. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima sebelah kono ya Allah tuas ngene. Monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri soge bebek soge meri. Allahumma kitra kitri soge sapi soge pari. Allahumma ulat-ulet iso ndeleng iso ngliwet. Allahumma utar-uter mari kaji tuku Fortuner. Ngono iku ya amin nih. Mboten niku wau sing pertama kula guyon, sing kedua kula nggih guyon, aja dipraktekno. Engko nang mulai pengajian dadak nang arep Allahumma kitra kitri. Soge bebek mboten niku guyon mawon. Sing bener pripun dongane ngeten. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Saged? Monggo sareng kali kula. Allahumma yassir lana sesek kula riyen. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Monggo piyambak. Allahumma boten napa-napa. Ancene wis berumur nggih Bu nggih. Boten pati saged dijak ngapalne. Kula uruki ben jenengan cepet apal. Damel lagu Allahumma yassir lana ziyarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziyarah Makkah
wis hafal. Monggo. Allah ya ayo anak-anak, ayo tepuk tangan anak-anak. Ayo duduk dulu anak-anakku sayang. Ngoten nggih. Sampun ngisi kotak infak sedaya. Sing tenggene nisor panggung sampun apa dereng? Sampun. Sing dereng sing nang ndukur? Sinten wonge gawe kodhong apa? Sapa gawe kodhong ireng? Oh iki Garfa. Garfa gawe kodhong ireng. Oh sing nyekel mik ora. Mriki kotak infak rene setunggal. Tiba. Nyon tolong nggih. Sampeyan muni sakake-ake iku mau ngisi pira? Ayo, niki grupe saking mriki piyambak napa ngundang niki? Mriki piyambak. Ya udah ngisi sedaya nggih. Oh sampun, kula tok iki sing dorong. Ya Allah. Sampeyan ngomong sakake-ake iku lho. Iki duit apa iki? Ngene iki sakake. Ya Allah. 2000 sing penting ikhlas. Sedekah iku mboten sing penting ikhlas, sing penting akeh. Ya Allah. Duit dipletet-pletet ngene iki ya Allah. Ya pun di Mbak. Aku ora duit-duit ngene. 100 cukup kurang? 200 cukup kurang? Kok kurang terus ya? Kita 300 cukup kurang? 400 cukup kurang? Dadak kurang terus. Pun lajeng. Niku sing longgo-longgo iku wis dijaluki apa dereng? Iku biasane sing longgo iku duwite akeh iku. Njaluk maneh iku tara iku duwite akeh ketok teko kene iku duwite iku. Niku sing lenggah-lenggah mriku sampun. Soalnya biasanya sing longgo kursi wong penting-penting. Leres nggih Bu nggih? Nggih, nek wong gak penting ya ndelosor ngene iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli Sayyidina Muhammadin adada fi'il billahi sholatan matan bitawami mulkillahi sholatan daimatan bitawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula dudukno amalan sing saged jenengan lakukan nek jenengan kepingin budal haji tapi mboten saged berangkat ora ana duwite utawa suwi nunggoni antrine. Carane pripun? Carane ada 3 amalan sing tertulis tenggene kitab. Napa mawon niku amalane? Amalan yang pertama, nek jenengan kepingin oleh pahala haji tanpa melakukan haji, maksudnya orang duwe duit, emang bener-bener gak duwe duit kayak berangkat haji. Carane pripun? Amalan yang pertama sing kudu dilakoni, carane sholat berjamaah 5 waktu tenggene Mas. Derek tanglet masjidnya mriki sepi nopo rame? Rame. Masya Allah, rame nopo sepi? Rame. Berarti biasanya nek jamaah tenggene masjid jamaahnya sing dugi nggih sak menten katahe nggih. Berarti ngene iki nek pas wayahe pengajian tok, wayahe jamaah biasanya ra ono jamaahe. Astagfirullahaladzim. Afdhalud dzikri fa'lam annahu
aku mayit ditahlili ngono. Ngeten Bu, nek saged masjidnya wong Islam niki rame jamaahe, aja sampai gak ono jamaahe. Amargi seringkali yang kita temui masjid-masjidnya wong Islam bangunane api-api, bangunane magrong-magrong, sae-sae, tapi sing ngadan tuwek, sing pujian jamaahe, sing komat marbote sok tuwek. Lah sing enem teng pundi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel isu HP awan sore dalu, bahkan sekarang lari-lari enem kathah sing kena penyakit insomnia tidak bisa tidur mergo kakean nyekel. Napa malih sakniki kathah ingkang arek enom-enom niku main niki lho Bu, selot semerat jenengan. Terus berita kemarin kula gak tahu ningali TV, terus kolo-kolo semerap basa kolo-kolo itu kadang-kadang arang-arang ningali TV rek kepengen delok TV, kula ningali TV matur ngoten dadak ana berita banyak orang tua resah karena anaknya kesangkut judi online. Ngoten niku kula nate Bu ngunggahne lare tenggene ndukur panggung, kula takoni, "Sampeyan meneh cita-citae nek gedhe dadi apa le?" "Dadi ustad." Lah sampeyan punya HP to mboten? Mboten. Kula mboten angsal kali ibu HP-nan. Soale mengko tumut kali mas-mas. Lah lapo emang mas-mase? Soale mas-mase nang kono ngeslot. Lho iya ta le? Iya, wong piro? Wong akeh bareng-bareng ngeslot bareng-bareng. Naudzubillahi min. Tidak ada ceritanya orang menjadi kaya raya dari hasil judi. Do you understand? Do you understand? Berarti tiang mriki pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Ayo coba tak takoni. Bahasa Inggrisnya assalamualaikum napa? Waalaikumsalam. Bahasa Inggrisnya assalamualaikum tak wurui. Bahasa Inggrisnya pripun? Peace be on you. Nah, saged nggih? Ayo coba ditirono. Peace be on. Nah, pun saged. Sakniki bahasa Inggrisnya waalaikumsalam. And on you be peace. Nah, saged nggih? Ayo coba. And on you be peace. Saya saiki praktek. Kula sing assalamualaikum, jenengan sing waalaikumsalam. Peace be on you. Pipis. Nyapal mek pipis tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Makane lari-lari nek saged masjidnya diramekne. Saaken Bu sing ngaden lho ya Allah. Wis tuwek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ora ana jamaah sing teko blas pujian sak uwen-uwen gak ana jamaah sing teko. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa nggih wong tuwa-tuwa lak biasane ngoten niku nggih Bu nggih. Ya Allah saaken rek masjid sakmono gedene ora ana jamaahe pujian sak uwen-uwen gak ana jamaah sing teko. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjaranipun 17 derajat. Ora ana jamaah sing teko blas. Mboten wonten sing nang masjid blas. Akhirnya sing pujian ditegur kali tiang, "Pak, sampe nek kepengin jamaah akeh, pujiane aja kaya ngono." Lah lha opo? Sampe niku pujiane lemes, gak semangat. Oh, berarti aku pujiane kurang semangat. Iya, akhirnya pujiane diganti. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjarane pun 17 derajat. Muslimin muslimat monggo jamaah salat ganjarane pun 17 derajat. Muslimin muslimat.
siji. Tuwek pisan. Dadi sing ngadan umur 70, jamaah sing teko umur 80. Karo-karone padha pikune, padha budeke sembayang ngadep ngetan. Gara-gara wong Islam males jamaah. Mantun ngeten. Rene cintaku. Kamu mau tak sangoni enggak? Aja dipaksa nek mboten oh purun ya rene. Kene ngono. Munggah kene langsung cilik wae kene. Kene le. Mike Mbak, sini. Cek, ini pegang sayangku. Pegang. Hadap sana, sini. Sampeyan ra ketok nang kono, kene geser. Dipakai mic-nya. Siapa namanya? Apip. Dipakai sini mic. Siapa namanya? Apip. Ojo koyo wong ra duwe daya, semangat. Siapa namanya? Semangat. Apip. Hah? Apip, nama panjang? Gak tahu. Sini tak pegangin. Kamu mau disangoni enggak? Mau. Jawab dulu yang semangat jawabnya. Mau disangoni enggak? Mau. 100.000 apa 200.000? Ora disangoni. 100 apa 200? 200 yang ngerti duit pisan iki. 200 apa 300? 300. 300 apa 400? 300. Oh 300. Tepuk tangan untuk Apip. Le, kamu kenal gak sama aku? Ya. Kamu gak kenal sama aku? Enggak. Ya wes kenalin ya Le, namaku Umi. Cuek polian. Ya pon, mboten apa-apa. Cek. Nah, Le, kamu besok cita-citanya besar mau jadi apa? Belajar. Hah? Belajar. Enggak, iya belajar. Besok kalau besar cita-citanya mau jadi apa? Guru, Masya Allah. Ayo didongakne Apip sareng-sareng mugi-mugi dadi guru. Menenek aku duwe anakku sekolah ndek kamu gratis ya, gak bayar ya anakku ya. Iya, heeh. Iki lapo kok ndudukno kaos kotange ngono iku. Diam. Kene Mbak duwite, Mbak. Mau apa enggak mau? Mau. 1 tok apa 2? 1. Hah? Dipakai mic-nya 1 apa 2? 1. Kamu kesini sama siapa sayang? Kamu kesini sama siapa? Mama. Mama kali bapak. Mana mamae? Mamae mana? Nanti. Tuh. Kamu tahu nggak? Mama sama bapakmu bilang 3 duitnya 300, 100 apa 300? 300. Yo, nurut makne bapakne. Ya Le, sekarang masing-masing ini ada pertanyaannya, tapi pertanyaannya gampang. Pertanyaan pertama, siapa namaku? Mau lo wes dijawab. Siapa namaku? Laila. Duh. Aku tadi perkenalan namaku Umi, kok ada Lailanya? Ayo, namaku siapa? Umi tok. Berarti namaku Umi tok. Ayo, namaku siapa? Umi aja apa Umi Laila? Umi aja. Hah? Umi aja. Ya udah, betul, tepuk tangan. Wes apa maneh? Sing teges wes apa maneh? Maneh. Pertanyaan kedua, kamu bisa baca surat pendek enggak? Enggak. Kulhu. Bisa? Kul? Enggak. Ya wes, nek nyanyi ini bisa enggak? Sunan Gresik Maulana bisa enggak? Enggak. Apa Le? Kamu apa? Biasanya suka sholawatan apa?
Gak bisa. Iku saking ulama bisa. Iku saking bisa nggak? Nggak bisa. Temanmu yang bisa yang mana? Temanmu yang bisa yang mana? Yang mana? Yang pakai baju apa? Yang mana? Yang itu. Yo rene iki kancanono iki kancamu. Rene. Nah. Benang Maulana Maktum Sunan Kudus Jafar Sotik Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Cepet tutuk kono. Lagi sing gampang ya sik ta lah, sing gampang iku saking ulama. Nek saged mboten? Alamate anak soleh. Mboten saged. Ya surat pendek Al-Kafirun bisa. Yuk ayo baca surat Al-Kafirun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Tepuk tangan. Weh, sudah apa maneh? Maneh. Sudah apa maneh? Maneh. Oke. Le, coba pertanyaan terakhir. Nek saged jenengan sampean tak kasih uang ini. Pertanyaannya gampang. Siapa nama ibu kerudung hijau ini? Buatan ngertos. Tanya loh, tanya. Ayo, pengen iki pembetan, tanya. Ayo. Namanya sinten? Tijah. Hah? Hotijah. Rosida. Ibu Rosida bener Bu. Masya Allah, tepuk tangan. Wes. Matur suwun. Jami. Mari kita lanjutkan pengajian kita. Dados wau nek kepengin oleh pahalanya. Sampean kesini sama siapa le? Sama siapa kesininya? Bapak mana? Mana bapaknya mana? Oh masya Allah. Ini bapak, mamanya mana? Ikut gak? Mana mamanya mana? Oh mamanya yo nang kono le kalau kene. Saiki kamu hadap sana, bengok. Anakmu mah. Kayak cepetan, bengok ayo. Anak Uma. Sing semangat, ayo. Anak Uma. Nggih pun tepuk tangan kagem adik berdua. Wes. Pinter, sini. Nah. Wis aja ditulungi sing abang iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek kepengin oleh pahalai berangkat haji sing pertama salat 5 waktu tenggene Mas. Niki lanjut napa mboten? Ki wis sak jam setengah luwih lho Bu. Jenengan tasik kuat napa mboten? Nek jenengan tasik kuat kula mboten napa-napa, kula nggih semangat kuat napa mboten? Yang kedua, nek kepengin oleh pahalai berangkat haji, carane pripun? Carane setelah sholat subuh jangan beranjak dari tempat sholat sampai terbitnya matahari. Ya, ngeliwat. Gipun, nek mboten saged, mboten apa-apa sing kedua gak usah dilakoni. Sampai terbitnya matahari, setelah itu sholat 2 rakaat. Ibu-ibu biasanya sholat duha apa mboten?
Dados anak niku nggih termasuk ditirakati rezeki, nggih ditirakati. Pengen rezekine lancar, salat duha. Pengen anake solih-solihah, poso. Halo. Ibu-ibu biasanya poso napa mboten? Senin Kemis poso napa mboten? Nah, nek mboten saged poso Senin Kemis urunan kalih bapake. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Bapake nyenen, jenengan ngemis. Sing penting amalan yang ketiga, nek kepengin oleh pahalane wong berangkat haji niki sing paling gampang, carane budal ngaji. Do you understand? Sunan Gresik Maulana Malik, Sunan Ampel, Sunan Giri Muhammad. Hop, niki grupe apa kok ngowotok kula gak diiringi ngene. Ayo, Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Magum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Monggo ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'a syani wa daraji al-fatayaji ya uhailal judi wal karami biwal karami. Sunan Gresik kondang ilmu dagangnya, Sunan Ampel falsafah molimone, Sunan Giri tembang tolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat bepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo podo hop ngeten sik hop kula komando riyen. Ayo podo jret mandek kabeh mboten usah munggah iki ngowo iki paham tak gak iki. Cobi Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine. Sesek hop sabar nggih, sabar. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah molimone, Sunan Giri tembang tolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat bepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo podo ngoten nggih, jenengan jawab eling sa hop. Jawabe sing semangat, mboten kados ngoten. Jenengan mau ngene. Saged mboten? Ayo, saderenge ngoten monggo tangan angkat sedaya. Sing angkat tangan tak dongakno saged ziarah Mekah Madinah. Sampun diangkat tangannya sedaya. Sudah diangkat semuanya. Monggo sareng-sareng. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah molimone, Sunan Giri tembang tolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat bepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine,
Rasulullah salamun alaih Ya Rabbi asyari wa daraji Adfatan ya jiratal alami Ya uhailal jud wal karami wal karami. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Astagfirullah. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedaya kesalahan saking kula kesempurnaan hanyalah milik Allah. Awas, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dongakno sandale ilang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.